channel Mano. Ayo sapa sing kulinane ngongkoni bojoku, ngongkon ngepreng aku he. Wingi parfum dipecahi yo to. Wingi nane aku dipreng di usapi tisu magic he. Gara-gara sapa? Gara-gara dapur-dapuran wi lah seneng ngongkoni ngepreng. Delokne wonge lagi nisor iki. Gaya aku tak gaya anu apa tak gaya ngapik-ngapik ya toh tak ono tuse aku tak nyuwepak ni apa tak kayak surprise ki wonge ya toh surprise yang menyakitkan mangsane lho rai di DKI tisu magic ki mangsane rai ku tipis wae di kandel ngono ya rai wis kandel ngene sampe randuisin kok DKI tisu magic barang uang kok randuwe rai mulus-mulus glowing-glowing kayak ini semangat dikaya tisu magic kini skin care mahal ya kok iso enak menelan dikaya tisu magic kecil utuhnya kondi aja nih kok iso lebu jenis diwi dikaya tisu magic kira ini tapi manu ya tisu magic minta sampe kewandel ya kan ben mati rasa kan rai sampe abuh kurang ajar teran ya bang ini ngisar nih ngapain sih bang macak-macak Yang. Ya, tolong yang. Sibuk apa? Banyak apa? Jaluk tolong Pak. Apa? Kok ini septic? Hah? Bocor aku. Wah, mau izin aku. Udah toh. Lah lah, wis rapi pirang tahun toh. Lah aku lali lho, lali tuku. Aku mau nunggu di Maret ya isen. Ya piye? Dong ya. Aku bocor lali tanggalnya maju biasanya lo tanggal siji kok enak tanggal maju, tanggal mundur maksudnya mainku ini maju yang tau, yuk jaluk tolong tau yang tapi suami paling pengertian lo yang tau udah malah yang duh aku lek wis ora bocor tak tuku dhewe aku lek iki wis bocor isen aku iki. Isen apa? Wong kowe gak malinge kok. Wong kowe tuku kok Wong tuku softtek lho. Walah yang wewe yo jaluki tulunge kok. Yo angel to. Wis softteke sing piye? Ya sing biasane warna oranye, gak enek sayape. Awas toko-toko gawakne sing 35 cm. Mesti ketayan ngarepe kok iso tekan buri. Apa jam tanganan barang kowe iki? Jajar mbok kon tuku softtek. Oh, softtek ya wis nek nyapa mau maca bagus-bagus golek rai. Ora. Ndang, ojo suwi tak anteni lho. Di duwete. Yes, nggih duitmu, Pak. Mobil kan enek. Tang game sik aku. Ojo suwi-suwi lho, Yang. Selat tembus kabeh. Wong itu ku softtek, guys, Ben. Padahal jadi yo orang main aku tak apa sih baik ya toh Ben aku apa ini golek ide balik sih wangi Ben budal sih aku tak golek ide apa ya kudu tak sekso hari kurang ajar hari aku harus digedel-gedel ya toh tali kayak tali apa ya kayaknya tali rapi ya, Cok. Gaya tali kiai. Gaya tali kita wali apa ini? Lo ini. Kayak loro. Oh, ini sing kibar di cuci. Si aku tak nyepak-nyepak nih. Apa, Mbim? Bapakmu tak seksa bar ini. Kurang ajar. Uang wedok kok diprank sih kayak ngono ya toh. Kayak itu si magic ra ini. Oh. Bagus aja pembalasanku. Sampo nih sing di. Misionari. Sampo. Nih.
mbek nunggu wong teko. Ku nyapa ya? Tambah apa nih iki? Wis lah, wae cukup. Alat tempur sudah siap. Sudah siap, bestai. Mari kita tunggu orangnya datang ya. Suwi mentoyo ya wong golek diapurane soptek kae. Kae pomai. Koyo wong teko, guys. Wong wis teko iki. Ditunggu. Tunggu dulu. Kayaknya tak nyantai sih. Eta-eta main game aja toh. Tanganku kena apa ki? Kita kasih dia surprise tiap HP sebaik guys. Ya toh. Eta-eta main game aja. Untuk no. Nyapa to sih mbok isini nyapa? Sopta kok. Nyapa nggih bojone, pembahasane mbok gawe dhewe. Ngono. Wis. Toh ya, aku iki lagi nge-vlog loh. Tak vlog ya. Tak kasih surprise. Lah, ulang tahunku loh, Cik. Kan wingi-wingi kan aku wis tekok to, yang sampe njeluk surprise sapa, sampe randa ngomong-ngomong ya wis, ora tak kene pas ulang tahun. Surprise sapa kowe? Hah? Are surprise sapa? Yo pokoke tak surprise iki kan yo, gak oleh ngerti. Endi dong kene aku? Saya tak kamera depan yo. Siap ora tak kene surprise? Aku ora ngatis, guys. Ora apa-apa tak kene surprise gelem ora? Yo gelem lah. Tapi sampean kok ndek kono to? Di kono sampean lunggu tak kayak surprise. Pokoknya kudu tutup mata. Sampean gak oleh bergerak pokoknya ya. Ya. Belum surprise ora. Jenenge surprise ki wis pasti api. Ya. Endang. Duduk kene sik, cepet. Bojomu iki lho Mas ya bar mbok prank-prank kayak ngono iya to. Panggang kayak kue surprise lunggu kene. Sik kamera tak dek kayak gini ya. Kenapa? Coba lunggu aku ketok apa ora netizen ben ngerti surprise e. Nah, ketok to. Meneng sik. Madhep rono. Lek aku ora ngomong noleh, merem sik. Lek aku gak ngomong madhe noleh, ora noleh. Merem. Ah, surprise ho. Hei, merem. Lek noleh gak sido, gak deal. Tak tutup sik motone. Sumpah yang aku belinya ini mahal tau. Ndi, mahal. Eh, gak oleh melek. Ya. Wong ora ditutup kok. Tangane saya di kene merem matane. Nyapa tangane barang? Merem. Di nyapa tangane barang? Ini nih. Tak tutup isek mau. Gak oleh ngelawan lho. Gak sido surprise. Apa tadi? Sek, sabar. Pas pora? Oke lho, pas nih. Ki piro? Loro. Ya wis. Tangane. Tangane kon miye. Ya to. Ben mesra ya. Nah, tangane aku bawa Pak nih. Ya ditaleni to, ben mesra wis to, ben mesra. Dadi sampe ngerti sing iki lho, film apa ora sih? Ben mesra ngono lho, lek kayak surprise ki. Surprise opo ki malah aku arep di eksekusi nek iki ora di surprise ki. Bisa eksekusi pilih, kita masuk mulai. Lagi lo kalau ini malah dia aku kita surprise apa yang rapi ini saya orang gaul aku mikirnya surprise lagi ngasih momen lo surprise apa ini malah kayak pitik dingkong ini lo lo no Rana surprise kok ini ki kemana tak aku pora iya iya menang mau ucung nih nah mati ini lah aku di lo surprise malah mau ayo gitu. Tung se. Tung apa nih? Ya surprise mau aku mulai. Yo satu, dua. Nanti barangnya orang enak om surprise. Enak barangnya. Nanti. Iki surprise lah mulai nggawe aku.
bahagia ya lo. Tiga kayak kurang ajar we. Eh ngomong kok ndek aku di semajik he. Kowe wingi ngomongi ngeplak ambek aku makan duren. Ora aku ngono aku di semajik he. Masane lah ini bojomu iki. Ah. Ampun yang. Kak kain ampun-ampun wis. Yo sing bocah sing anget kandhanane ya kowe iki. Wis karuan didusi kayak ngene ben rada utake rada lurus kali. Ampun. Saya nek kain ampun. Kain ampun nek prisin rayu kok iso-isone lho. Kok iso-isone aku mbok vlog ngene sing magic nge. Mbok prank nek ono. Guru iki jajal kok. Jajal piye? Nge. Oh iku lho dikekne manuk kok iso mbok dikekne rayu. Hah? Apa masamu rayu kaya manuk? Ini ampun. Ampun-ampun, ini terang budi gerocok ini. Hei, gue gaya muka di sosial media, gue ya kayak romani-maninya nih waktu itu. Iya, ya ampun. Orenek. Malah ditusi. Ben, kan agak seger utakmu ini. Iya, ya ampun. Kembalian ini apa raya? Terus. Ora. Iki rai mbok padane karo apa ae mbok jekek di semeci kuwi to. Ide to kondi. Hah? Jawaben aja meneng ae. Jarene mbok selepres. Ya iki surprise wis. Ora enek surprise-surpresan. Wes ta. Tola aku. Kok enak ra. Rapono ta. Iki lho wis aku ngene guyu-guyu. Sok-sok panis. Ampun. Sok manis kok ngono. Ampun. Gaya nek ning konten kayak wong lanang paling perjaka iki. Abine, abine. Terus. Pacai parfum. Terus. Hah? Dia kayak rai cek ente semua jik kowe iki, he? Saya kayak ngene, ben ngerti netizen kae. Ben ngerti. Kok kowe kudune mbok cek manukmu iki lho iso majik. Terus, nesu terus. Tenang nesu. Kowe meneh takon untuk ngomong iki ya. Kirai nek ra iku sampe abu iritasen opo-opone. Tanggung jawab. Nek ora jawab kan ojo meneng tok. Iya. Ampun. Tak oleh sisih di semeci ki rupamu. Enggak. Enek jan. Enggak. Ampun. Pake ijel. Iya. Pink glowing. Iya. Bus to. Ben. Ben. Kowe iku dene cacilik. Cacilik kan nek beli kudu dino nekne to ning mboke. Kowe padha karo cacilik kowe iki. Padha karo cacilik. Kudu dusuk kok. Iya, boy. Ampun, ora tak baleni nes. Ngapusi. Kowe iki panggah ae. Ngomong ra baleni nek panggah ae. Lek ngene iki ben seger uripmu iki. Hah. Wong wedok kok. Oh, rontok rambutku kok brodol. Ben botak pisan sisane ben gundul. Kayak bagus aneh nih. Hah. Wes darane ki surprise. Oh, surprise. Urung ulang tahun ya surprise. Tak kok iki su magic sak kedus ana nggo adus ana nggo tak ngelami di aku ranu iki. Hah. Eh, ngono. Cacili kudune dingenekne kok wong kowe iki padha karo cacili kok. Dia kandhani ngayal kowe iki. Gosok ae gawe gosokane panci. Loro. Ben. Aduh, loro nyang karo lu. Ampun. Melocot to tangane awakku iki. Aduh, loro. Wi gosokan isa-isaan no melocot sikilku. Kuwi melocot iki magic apa iki? Yo. Kosong ya lu pernah loro. Lah tak aja ping kowe dalan. Ini salah kamar. Aduh ampun. Aduh. Ben. Woi kosong anisa-isan lho. Ya ben tak aja. Kowe nek enek tisu api-api lho, nyapa mbok dekek tisu maji. Hah? Nyapa? Ngotot itu panas lu wedangin aku. Ben. Rata kayak botak ya semua ini.
Iya sekarang masih nah. Ora didusi malah. Iya. Krama si Ben piro botak ndasku. Krama mawon tak campur nggih karbit tok. Yuh yuh mateng kok. Ben. Duh panas loh yang bar buku iso iso lombok. Ben gundul kan bakso tres kaya ndasmu iki. Bar buku iso iso lombok loh engke. Lah iya nyapa terusan. Ubus. Ampun. Kayak nek. Balen ini sesok. Lu kayak kejam tak lagi. Tak pindir ini kali ya lo. Wani Jan. Wes ya. Kue ini disayang, dimanja kayak ini malah. Aku mau coli manuk, tak ijoli manuk lo. Kue ini tak kira ini joli parfum wes ber. Malah kok tambah sansoi gaji bagai konten Rai JTN Sumaji. Jangan tak campur bensol lagi mau. Wah, kardus dewi so. Ben, Ren. Gak usah sok manis ngarepin netizen nih. Gak usah sok manis ngarepin netizen. Gak usah sok manis sok melas. Batinnya apa dah? Mes. Panas, panas, enak lombok iki. Ben, rata gak isa-isa sengojo. Panas, wes ampun. Panas aja mbak Rai kumbo dikai di Sumaji. Iya, saya nantar balenya mana, wes. Lekak ngini gak apa, oh. Ya, kapok iki, wes kapok lho. Masa angin aku. Lu lo nangis. Ura. Lah, nangisan. Ura. Lewi. Nah, iki mbak dusi kok, masa angin mbak kosoan, nganggu kosoan. Mbak wajan ini mbak kaya lombok, perayu panas malah seraganganku. Di Sumai Cikwi gue ini nanti? Yang mana? Bagi kayak Rai ku, nampak Rai ku kaya mana? Gak wih, wajan ini mbak kaya seraganganku. Ya wes ben podo. Itu wes aku, kapok wes. Wes ini aku naik, sopo ya nyapa ini buka. Cong lapsi tau. Mah, alah. Mah, wes ini aku naik. Kalau aku wes mau tak cepot, tak cepot ini. Aku cuma masuk angin pelaku. Mas Sambo itu orang sok kejam tau ini ya. Aku boleh tiluan buat ini lombok yang belum berani belum. Ben. Tolong, tolong. Aku sekarang ampun, gak kok yang lombok itu belum sampai berani loh. Ben di tulis tadi sensei loh orang menitan nasi. Gue sampun aku. Wih, ngakak-ngakak. Yo lah, panas tuh, panas lakanganku, panas lakanganku guys. Tuan, jika ego ni saya sah kilo, tuan, jika ego saya sah kilo, tuan. Ya dah. Ini saya ngakon-ngakon ngepreng bojomu. Iki atas sekolahmu ngapis sih ngakon-ngakon ini. Gue tak pun, kalau cuci panas tenan lo lakanganku. Panas sama aku sih. Aduh. Gerojokannya banyak terus wis rapopo wis iki panas yang selanganku mbok ya, elo mbok mbok kosok kok wis sikil ya wis sikil ora iso wi ngi ae lek kon gowo tisu mai cita panas panas duh kosok kosokan si dinggo aja nenek lomboke kok ngene lho wis ampun ampun tak turuse aku aja yang plus yang ya Allah ampun ya ampun dong tonda ngampun aku ampun lho panas lah kanganku aku mbak tuh kok ini apa sih? Pengen apa? Belanja aku? Iya belanja transfer aku? Iya tak transfer lo cepet panas lho seranganku apa sih? Entah lah. Kayamu gak enak panas lo selakanganku mana ngomongan netizen ngomong apa mana tinggalkan-ngalkan deh gue ngeprang-prang kalau ada prang dia nih panas lo selakanganku wes
rendang mentas tak dusine. Yo yo ra ra. Wong lanang kok engkrese ra umum, dingone nangis lho guys. Wes sampe ngono pengen ngono weh, masa wong itu gak iso kejam. Indri Safitri kok wong ora duwe ati kok iso-isone.